jajan apa watu dicokot tok atos Ram. Mosok madhep ganti jajan liyane. Wo, lah gawe apa? Jajane lek kok didelikne. Wah, jelas jajane enak iki. Wis gomblas wae. Kesawen. Jane kelakuan sapa to? Amplop bisa desain kelek lencong lho. Tak kira lak isine duit to. Wis tak buka tai. Cuk, nyarek. Oke, apa sih tahu aku? Mosok panas-panas ngene arep enek wong namu to. Tak tinggal terus ya. Panas Ram toh. Leh kok tutup? Oh, paling wong ning jero iki. Ben, tak dodok ya. Nuwun. Mat. Mat. Jane sapa to? Genah lawang ditutup paling didodok iki. Yo sik. Assalamualaikum. Jane nyanti to menisan iki. Dirungokne sing suarane kaya cuplis iki. Lah, lak tenan to. Jajan ki kok lak gak tak amane. Jelas ludes no. Yo. Oh, lah gawe apa wonge? Hah? Apa ki? Lah kok malah guyu to? Jane apa sih guyu? Jan iki macam otomat, Mat. Ra iso mbok oneng-oneng kok ngono lho. Yuk. Lah kena apa ki, Bang? Berarti sing tak gilap jambal kompor no, please. Kaya ro, kok takok aku. Wis nglakoni lho kono. Lah iya. Walah, Mat. Kowe iki lho, mbes kepiye ora mari-mari to. Ai ngono. Sing maredos proyek kowe. Wes saya mlebu sik kene. Oke, Mat. Wes please penakno sik ya. Aku tak ning briso. Karo jajane panganan. Iya ya, Mat. Pangan kok. Kok pangan terus. Rai bang gigis ya to. Wong pangan terus. Sakjane jajan opo to iki? Oleh dibathok perto jajan iki. Bukaane kok angel Rami. Oh, jolaya. Cukup buka kleru ya. Jajan apa watu dicokot atos Ram.
Mosok madhep gak bisa jajan liyane. Wo, lah gawe apa? Jajane lek kok didelikne. Wah, jelas jajane enak iki. Wis gomblas wae. Kesawen. Ya please. Ibu mari kon dia. Lah, lah nyang ndi menungso kene mung? Please. Cuk please. Please. Cuk please. Masa wis mulai? Ya, tapi kok gak pamit? Wo, aku genah. Paling caki untune protol gara-gara mangan jajanku. Rasakno kowe le. Aku kira goblok to. Jajan sing nak pengen tak delikne. Rasakno kowe. Caket biyen apa pekot please, cuk please. Lho. Lah nanti jajan kene iki mung. Wah, jelasan sih gak beres iki. Nyang ndi Pak iki cah iki mung. Kata cuplisi bandit tok ya. Wis terus jajan didelikne barang kok panggaruh mata nih. Lah jajan kuwi tak iman-iman lho. Masalah larang. Kok timbat pisan. Terus piye iki?